Dinten Sabtu Pahing Surya Kaping gangsal 11 Juli warsa 2023 Wancita Busanga wekdal Indonesia iring kilen. Adicara rapat paripurna DPRD Kabupaten Sukoharjo pengetan dinten lairipun kaping 7 Kabupaten Sukoharjo warsa 2023 ingkang katindakaken wonten ing gedung DPRD Kabupaten Sukoharjo. Dipun rawuhi dening Sederek Bupati Sukoharjo, Sederek Forkopimda Kabupaten Sukoharjo, Sederek Wakil Bupati Sukoharjo, Sederek Ketua KPUD Kabupaten Sukoharjo, Sederek Ketua Bawaslu Kabupaten Sukoharjo, Sederek Kepala Kementerian Agama Kabupaten Sukoharjo, Sederek Sekretaris Daerah, Asisten Sekretaris Daerah, Staf Ahli Bupati, sumrambah jajaran eksekutif, pimpinan BUMD, camat, lurah, kepala desa sekalian garbo. Pimpinan lan anggota DPRD lan para tamu, para rawuh ingkang bagya mulya. Rapat paripurna DPRD Kabupaten Sukoharjo ing dinten menika Sabtu Pahing Surya Kaping gangsal 11 wulan Juli warsa 2023 kanthi adicara pengetan dinten lairipun kaping 7 Kabupaten Sukoharjo ingkang karacik kanthi adicara serah tinampen sarta kekancingan pikukuing pamarintah Kabupaten Sukoharjo awujud PP nomor 16 garis miring SD garis miring 1956 kalajengaken midhangetaken pangandikan Bupati Sukoharjo. Adicara serah tinampen serat kekancingan pikukuing pamarintah Kabupaten Sukoharjo awujud PP nomor 16 garis miring SD garis miring 1956 saking Bupati Sukoharjo dateng pimpinan DPRD Kabupaten Sukoharjo. Atur pangandikan Bupati Sukoharjo penyanipun Ibu Hajah Etik Suryani SEMM. Merwakani tanggap wacana menika, kula minangka pribadi
lan pemerintah Kabupaten Sukoharjo ngaturaken wilujeng ambel warsa Kabupaten Sukoharjo ingkang tansah kita tresnani. Bapak Ibu saha para rawuh ingkang kinurmatan, punjering sedya pengetan dinten lairipun kaping 77 Kabupaten Sukoharjo warsa 2023 inggih menika aku bangga menjadi bagian Sukoharjo. Liripun kula bombong minangka perangane Sukoharjo. Waosan donga inanipun Bapak Dr. Andes Haji Muhammad Mualim MPDI, Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sukoharjo.